Nulis angka Jawa kudu migunakaké sandhangan pada pangkat sing kaya mangkene. Kenapa? Amarga angka Jawa tulisane ana sing kembar karo tulisan legena. Tuladhane angka 1 pada karo aksara Ga. Banjur angka 7 pada karo aksara La. Angka 9 pada karo aksara Ya. Tuladhane tembung 9 yuta. Angka 9 kaapit déning pada pangkat. Banjur aksara Ya diparingi sandhangan swara U supaya monine dadi Yu, lan aksara Ta diparingi sandhangan swara taling tarung supaya monine To, 9 yuta. Angka 9 iki kaapit déning pada pangkat amarga ya mau angka 9 kembar karo aksara Ya.